Apa? Cimi mau apa? Oh, Yi. Sini, Yi. Ngapain ini pada ngapain, Yi, ha? Kok tibuk kilo kok? Hah? Loh. Piye iki karepe piye? Coba jelaskan ke aku karepe piye, ha? Mia mau apa, Mia? Sini, Mia. Dok Mia sini. Engko sik gak tau roh kowe ya Mia, awak meroso kabeh. Sampai dari mana kamu? Dari mana kamu, Dok? Dari mana kamu? Kok tenah dolan rene? Ya awake meroso kabeh itu dolan kondi iki, kok ya Allah. Mendone lo. Awak lo wong mu Mia, jan. Bendak-bendak temenan ya. Kene Zoe. Rusak api dolan kondisi. Dolan kondi ke mau. Ojo dolan ado-ado ta lakon iku. Ya. Awak rusak HP tu anak. Saiki aku gak iso ngrawat kalian. Ya, wis jarang aku ngrawat kalian. Jaga kondisi Oyi. Oyi sing iso berkomunikasi sama aku. Kon iki kancane dikandani kabeh ya. Nek dolan aja ado-ado ngono. Iya. Kandani ngono iki. Kon niku malah ngajari sing ora-ora. Oh ya Mia ya. Mia. Mia cantik e. Cantik e, lho cantik e. Wis tuwek tapi cek ayu ning ngene. Kayak nek tandingane. Dene apa? Lihat-lihat aku tuh dia sukanya kayak delik-delik gitu loh, kayak pengintip kok delik-delik, ngintip. Dia kalau lihat aku tuh sukanya ngintip. Ini Mia. Anaknya karakternya bagus. Penyayang juga. Tapi yo awake rusuh kabeh ra. Oh iya, kenapa sih iya? Mas kesin. Ih. Sayangnya marah-marahi yo, sayangnya marah-marahi. Hah, sayangnya kue mesti mata marahi kue nyenan. Mia gak mungkin ya cahayu. Kebarang iku. Cimi. Oh, Cimi.